Keturutan si Abah wau nopo ba lagune nopo ba niki niki malih sak niki oh sak niki beb emo nek dikencel Abah iku sak niki nggih Bang nggih sak niki mboten ken kesuwen kesuwen oh Abah iki senengane langsungan angel suwe soalnya banget angel iya wis pokoknya gitu kanolian iya tak lunggu nggih Bang nggih timbang nyrimpeti aku ya Bayo lho apa berarti Rene oke wis dan seta lah beb apa Bayo dikongon Rene oh ngono ba sama Rene sama kancani wis kancani wis sama kancani ba eman-eman tuas ngiler kok sampe nang kono ba ket mang disawang tok iki lho sakjane disanding. Lah iya, disawang yo disanding yo bisa. Bisa wer juga. Ayo, Ba. Iya, iya, iya. Monggo, Ba. Monggo, Ba. Ba, Ba. Ayo, Ba. Mboten ta, Ba. Mboten eman ta, Ba. Lah yuk ditantang temen yuk gak gelem Abah iku yuk apa nih. Tapi kita ngelirik-lirik terus Beb. Iya. Ngelirik-lirik. Isis. Iki gak usah jadi gomole paling aku. Enggak. Isis. Pak, Purna. Purna. Enggak dah. Salah. Banyu langit ya Pak. Dijaran jari nih. Ojo longgo nyambut gai longga longgo. Apa lo nyerimpet tina anak aku iku. Iya Pak ya? Oke. Oh iya mantu Abah iku. Ijen dah. Ijen. Oh ijen Beb. Silahkan. Aku ijen dah Pak. Apa? Nek anak ewangi yo gak enak Pak. Lo sama Rene se, sama rewangi. Cek lo. Spesial buat apa? Suara angin, angin singer.
suarane nyampe-nyampe no baik. Salah gorokane kita kadu grogo. Abah sudah, Abah nyulangin spesial buat Abah sudah. Ya, mungkin gini saya informasikan sekali lagi tinggal dua tembang lagu. Oh, tinggal dua ya, tembang lagu. Karena waktunya sudah cukup malam juga. Oleh karena itu untuk Big Boss-Bossku yang sudah hadir juga yang sudah memberikan partisipasi, semoga ditambahkan banyak rezeki, juga diberi kehidupan yang lebih terbaik dan matur nama langgung atau suatu kehormatan Bopo Sukluargi. Tiket Suwargo. Tiket Suwargo. Juga apa? Ada Fitri. Fitri. Lia. Lia. Cocok iki wis. Podho. Podho apa nih Bang Yudi? Podho apa nih Bang? Podho mangkok e jare. Ayo Fitri Amelia. Bareng-bareng juga Tra dan juga ada PB Audio. PB Audio. Pa, bojo nomor siji. Bojo nomor loro. Blonjone gak oleh kurang. Ya. Meneh sampean jatah rene ya. Aku wis mari gawe rene ya. Yo, saiki durung dicatet. Aku wayahe soale. Cewayahe, Pa, durung kene. Tibae meneh mulai nang peno-peno ya wayahe pisan ajur le. Cek kuat ya, Pa ya. Kuat apa? Kuat, cek kuat teh. Ya meneh nang kafe mbek aku ya. Ping piro, Pa, ping piro? Nang kafe biasae petok aku. Oh, keliru berarti sampean gak kepedok aku, gak kepedok iki. Iku wis seneng karo. Oh, kepedo iki ta. Ndondi? Iki daten-daten wajah iki. Iya koyo. Tuket tuket. Tuket. Tiket neraka. Enak bah ndek bojo loro ngene iki ya. Kayak ngene awake wis ora sangi ngoni wis. Sampeyan sing tak ngoni.
Ayo ditambah ya. Tunjukkan pesonamu, Bah. Kurang salah aku, Bah. Kurang salah aku iki, Bah. Sampeyan gak emana. Ida lai-lai gur metu iki, ida lai-lai iki. Iya. Suara titihan. Suara tangisan. Cocok kepean. Insan yang berdosa. Ngono, Bah. Ayolah sholat. Ayo, Bah. Kari salah aku loh. Nah, ayo, Bah. Dulu tak nawani pengen iki aku. Wis. Kerinduan loh, duet. Ojo duet lah sama gak gelem duet ya kok. Ayo lagu liane loh, sih gak duet. Nek kerinduan sama gak gelem duet loh, Bah. Umbo cari, oh pegel. Pegel kita orang ini sumpek. Iya, iya, iya. Kebelet tuh loh, gak dituruti oleh sumpek. Wah, iya, iya, Bah. Salah iki. Tenang ae, sampean gak boleh ganti bojo iki. Tenang ae. Yo gelem. Lho, Bang. Sampeyan duwe gogolan piro? Gogolane piro? Gogolane. Sawahe pirang hektar? Gelem iki, Bang. Motore piro motore? Gak masalah motor. Terus apa? Pokoke gogolane akeh. Ngono ya. Iya. Engko paruding. Apa iki bojo idaman? Oh iya ta, Bang. Iya, gogolane akeh. Sik telah jek disangoni sik. Ayo, Bang. Tinggal satu buah lagu. Mau mendengarkan lagu apa ini? Ayo, Bang. Lola iyo Rene nek kerinduan ambek sampe. MC nus besok nyanyi, Bas, ku reken. Ini teman terakhir bersama Nyugatra ya. Barangkali mau nambah jam juga gak apa-apa. BE nambah jam. BE. Lodong gak tuku susu anakku. Bang, dua anak tak? Buti tambah ayo, Bang. Si nyanyi loro, Bang. Si dodang, Bang. Ya, ayo. Oh iya tau pula, oh iya wes Bang. Yo, mana nang kafe ya? Yo. Saya tak kafe nanti, Bang. Kafe cinta. Promosi ya, Rek, promosi. Loh, eh, tak ada nih ya. Yeah. Iko, kalau saya gendong anak Iko, saya longgo Iko nang kafe cinta kabe Iko. Oh iya, Tak. Iya. Aku tak sih gak tahu. Aduh, ya Allah. Kerinduan, ambil siapa kita, Bing? Aku, gak apa-apa. Oh iya, masih apa. Wis gak apa-apa wis. Iki lho iso dadi lanang iso dadi wedok kok. Iya, nek bengi ku bencong. Iya. Eh nek bengi wedok nek awan lanang yo. Iya. Rokok rek ngeling. Bakulane teko iki. Iya. Eh jenengmu iku tercemar di mana-mana sih. Iya. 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 Oh, bisa, apa? Bisa ya. Iya. Langganku. Sing biasa ngincipi. Ngincipi apa nih? Tebune. Kok diperjelas ngono sih? Lha lha terus apa nih? Arek eh. Baby audio.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.